iso melok iso to? Iso. Apa? Kirim. Iso. Hah? Ya ora enek rewange. Benjus kerja Pak saiki. Arif no. Hah? Arif. Arep mertuane ibuke ning gunung kok. Video. Hah? 40 kali bisa. Ya. iPhone Mbak jeneng kena. Lagi ngonten-ngonten apa nggih. Golek-golek angle foto sing apik. Regane ya janggal dhewe. Anak kan suka iPhone lah. Di penting iPhone itu. Nyawa. Yo apa larang-larang. Iya hingga bapake barang lek moto-moto ngono akhire. Piye lho.